Alamate kuyo perukoni kutu iso nampa kurang lan luwih liyan sing angel ditampa kudu direksa ben hasil maksude kanthi luwih cetha alamate kuyo perukon iko koto bisa nampa kurang lan luwih liyan sing angel ditampa kudu direksa ben hasil maksude kanthi luwih cetha Rasulullah akhirate romlan ku urip ana nang donyane lan sangone alam barzah akhirate ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi' asyari wa Ayo para dulur pemuda
masyhur penak lakoni ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi' الشان والدرج أدفت يجيرات العالمين يا أهيل الجود والكرم Jangan dibaca belah sakarepe muka-muka kuyap rukun salawase jangan dibaca bersarang muka-muka kuyap rukun salawase Apa bedane lakone liyan bisa nekake Muhammad saking pangeran nampa bedane lakune liyan bisa nekake ran saking pangeran ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi' asyani wa daraji عطفت يجيرات العالمين يا أهيل الجود والكرم